Ngongseng gembos karo goreng ayam. Halo dulur, kepanggih malih kalih kula wong desa. Ceritane dina iki nyong duwe gembos agek tak ongseng langsung wae nengon kene tak gorengake bawang brambang basa wis mateng terus tak cukurake irisan lomboke nengon kene iki tak tambahi banyu. Oke ora apa-apa, soalnya gampang nyresep. Terus disusulake karo gembose aja kelalen uyah gula micine bareng dicukurake sekalian. Diaduk-aduk rata karo tak nyambi mbaluri ayame non kene iki ayame wis tak marinasi karo ulekan bawang putih merica karo uyah. Non kene dicukurake ning nggon terigu sing wis dicairake kuwi terus karo tak baluri nang tepung panir. Tepung panir iki nek nyong ora seneng sing akeh-akeh. Soalnya kayak nek kekandelan kayak ngono ki terus atos ngene iki lho. Nek nyong ki ora pati seneng sing tipis-tipis kae lah. Ning nggon kene kembase tak tiliki wis nyresep wis sat tak tambahi irisan loncang cekene tambah sedep diaduk-aduk nang nganti rata dicicipi rasa nek asin negine wis pas terus tintas. Tak lanjutake goreng ayam sing mau kae ning nggon kene lengane sing akeh ben ayame ki nyingklem kelelep ngene iki lho. Genine sing cilik wae ben ora gosong nang kene aja kelalan diwolak-walik cekene matenge merata ngono iki lho. Singkat cerita non kene guys mateng warnane apik kaya ngono kuwi langsung gigewe dintas cikene ora gosong. Nengon kene guys digawane sambel geprek barang karo mae. Jane iki nganggo saus kawis enak, tapi ya sesuai selera lah ya. Non kene nyawas matengan kabeh, jane iki kurang lalapane tok, tapi ya wis ora apa-apa lah. Ya wis ya nyong tak sarapan tak pamit tak pareng.